iki sampean milih apa aku iki mbek ombenan iki guys terus gak apa-apa masalahnya padha ne mbak aku padha mbek sampean cinta wae nggih aku tak nyoten aku kok malah gila yang lu ngopo aku aku coba sambu yung Blombang napa? Nek pucuk kanan. Pundi? Pucuk kanan. Ning anu Mbak Pusbang. Niki piye anjing nggih? Bapak Lupi. Wah. Nggih anu nggih. Punya nggih nggih. Lali. Enek ulun. Iya. Aku tahu. Piye lah? Iya iya iya. Heeh, aku diulang, Pak. Iya, Pak. Iki piye iki ame mancing ora gila. Aku di Iko. Jerman. Ular. Wah, ular Hongkong. Jerman apa ular Hongkong? Ular Jerman apa ular Hongkong? Boten, Mbah. Aku takut. Lah, kowe yo wedi. Oh, tak mono kalau gedene. Iki lho, lakwane. Nggih. Ojo ngono, Pak. Ayo. Ora amuk teko, wis cukup. Satenya mawon, Pak. Satenya mawon. Nggih. Nek digawe mancing. Cacing lah, Pak. Cacing bisa. Cacing mawon, Pak, cacing. Bisa terus apa jangkrik bisa. Wis mboten usah. Wis cacing gowo ning ngono. Enggak apa-apa ngene iki. Pak kowe ucul apa ora? Enggak. Lah nek kula ateng pundi ngaten iki? Amit. Niki. Di anu, Mbak, diteri, Mbak. Oh, diteri, Pak. Dari perode. Pernahan dari perode. Mama. Dua aku. Pindah toko teman-teman. Alat pantiknya juga. Walesane. Heeh. Langsung biasa ae. Biasa. Yo sak enake, Mbak. Iki biasa ae. Nomor sing sak set langsung. Nggih, sing satu set nenten. Pinten iki? Lah iki yo enak. Iki lak pancing. Namanya walesan. Oh. Ini walesannya tok nak mau sing saset ada itu sing sebenarnya juga ada. Bu, itu berapa? Enggak apa nanti. 10.000. Iki wis enek kayu, wis enek kambang, wis enek senari. Ya wis iki wae. Beli 3. Nggih. Iso por. Biru. Biru, Mbak. Malah kis. Ngapain mancing orang ora sing dituku apa? Di duit. 3 ya. Nggih. Nek. Alhamdulillah sih. Alah, nyantol. Baik iki wis sak iku nggih. Wis enek senare. Yo kok dideri. Kak. Iso nganggone ora, guys? Tutorial senare kan. Engko ndelok ning YouTube ae engko. Ah kok wong mancing kok.
Umpamnya mampu. Iya nih kian cacing. Ampun. Terus guys kita kan rumah. Kita tadi kini mancing gawenane apa ya? Gorengan. Yo. Ciki. Mana? Mancing kyo ngawatok yo lesui. Kas ini ki piknik berkedok mancing. Wes gue mbak. Wih, maksudnya raketan enak ledik-ledikan menulung ke gue ini enak gorengan mbina dia lah yang mbina minum roti ya pura roti gak usah roti ya. Gak usah ki, roti mbina nih milah sampean milah di sampean milah pena apa rame lo mergewe mbak Enda ya pena mangan ai ki, sampean milah apa aku iki mbak mbina nih guys. Terus gak apa-apa masalahnya. Kode ini mbak aku udah mau sampein cinta. Iya, ini mbak Anggi sekarang, mas Melo naik. Iya. Mas gawarannya sampein ngapain guys. Gak apa-apa lagi cutik, awas Beng. Bokongnya ketatap dikit loh, lejipnya kok gini. Soteng, gini. Soteng. Gila tuh. Yang bakarnya minggir gini. Esok matanya kayak nih bokong. Ngeten. Wes guys, kita rek keteni Mbak Pangupi DJ Asar. Engko bareng kita berangkat. Cus. Lele aku di sini, Le. Aku biru. Kau apa? Aku gak bentak di sini. Ora apa-apa. Lho, sing liyane rame, Le. Ayo balik mulai, Le. Iki kok kene iki ora gudak mancing. Dayo maksudnya iki piye terusan? Lewatin di lele. Ih, tasnya gowo bangisa. Aku tak nyoting aku malah. Gila yang lu ngopo aku. Aku coba sampluk yo. Bapak timuti wong ana. Wis jalan marah iki cepet ngirem. Ya Allah, kenapa kok misi-misi. Ayo. Apa yang lagi gowo? Kan ceritanya grimis ya niatnya ini pengen gue payung lagi macam orang gobak udah ada yopo iwaknya iya lagi kok ada iwak entah iwak sakental mbak ada yopo lah aku main ngono ya iya entah si jorong karuan mau dilem lah kok enggak roh nih entah iwak pirang-pirang jam gini teko ini enak sing sakental gue Sam bingung iwak sakental gue aku bisa wis piye nek narik piye? Tutorial sik o. Yo nek iki kok nyamplok raine wong yo rarok nek tutorial angel. Iki berarti pancinge kene iki gak tarikan ngene. Heh. Iki nek kene rae ora iso utul iki engko. Ayo wis kene to. Ora sak jenda mbak wis pateni sik ayo. Kok ngirimi sawah wae bingung. Wis pateni sik tak. Guys, utul keluar guys. Wes jelas ki penak gini-gini. Kamerane kok ono yo bener. Engko cahyane jajal apik kon di. Aku kan mau ngimuti wong-wong. Ayo yo. Kowe jembalian kon somal mbok guyu kok yo mesti lemah iki kok. Wong aku yo wong bogan. Kok mumet aku ngrasakno. Iki jane gawa bontok. Ora gawa bae iwake mbak dae apa? Iya nek gedung-gedung semeneng ae kowe. Ada tas engko iwake? Iya ora apa-apa apa. Wes nanti tak kene. Iki aku botole kuwi mbok ayo iso. Yo. Botol lombe engko dintekno sik. Iya lelek iwak sak kentok. Iya ya. Palu pi model pintu kok aku. Lelek iwake gedhi mbak dae apa? Wes gesti kene. Wes iki sarane.
Wes ayo, sik ge sak sete kamerane iki. Wes ayo degege. Wes ayo sampe sing aku anu iki modele ora iki nek nguturi iki kan ana. Iki ono ana aku, Mbak. Cacingku. Aku tak mangan tahu sik. Kowe kok lu ora iki mangan ngene iki? Ora, Bu. Ndak ku cacing ndak pecepangane. Ora, eh. Iki lho, guys. Ning kene pokoke kae akeh sing mancing delok. Ini pikir-pikir kono. Dadi apa kabeh siji? Kabeh di kabeh no. Yo ora, yo penaken anu eh. Iwake lah. Wah, bocah iki mati. Mati. Ah, aduh, aku dosa ora yo. Ora. Wis, wis tugel iki. Aduh sih. Bapak putih anu geli Mbak, Mbak. Mak aku gak wani aku. Wala yo, yo mancing kok kilo kabeh ngene. Kok tak kaki cacing nek no. Lah kok pe, lah kok mancing mbek gorengan. Yo apa-apa, menawa dian. Coba anu no. Iki nek nek dawakno piye carane? Ora iso didawakno, Mbak. Lah iki mosok cilik sakmene. Iso nyemplung lah. Lah iki nek dawakno piye? Wih, ini apa ya? Yuk, yuk, mami. Parna. Piye? Cacingnya harus tak tuh geli cewek urep piye ini? Yuk, spin rapopo, penting ranyokot. Bismillah, bismillah. Walah, yuk, yuk. Wih, kan kampleng yuk, wong kengko. Iki, guys. Lepak dong, layu, gerok-gerok. Buntutan. Aaaaah! Aduh, nek sete, takut-takut. Nek kan tarik buntut. Oh, yuk, kan gue buntut, tak lele. Aku seneng gue buntut. Oh, iki buntutku delok. Eh? Pancinge api-api ngene kaya. Masih kaya gembe. Delok pancinge do kena dingenekno. Lah iki. Lho, piye lah nek piye? Kering kabeh ngene. Kering kabeh yo, yo. Lah ayo mulai piye iki? Kuwi gunane malah coplok. Mbak Dam. Iki piye? Iki tak botek terus. Paline dawu. Goblok. Iki piye? Kenane malah. Kece kemah piye dene mamane aku. Ya ya ya, beda pemancing ora ya. Goblok meneh. Ya iki wis iku siji iki. Iki iki masang cacing yo koyo wong lempok. Ya jane kuwi piye Mbak Pala? Pancingku. Pala. Kono ane jiblok e pemirsa aku diamno aku. Eh iki wis entek iki le. Sedara mas entah ini. Kono ane tuh belum. Udah mulai Mbak. Ayo mulai.
nangis aku. Eh, batine wong-wong. Eh, kuwi ku piye kuwi ku? Sudah apa oleh? Kadung. Ya apa piye kok we? Ya iki lho wis, wis iki lho wis. Iki gene sapa? Lho ya jero. Iki gene gene sampean. Ya ndi gurne. Iki sik iki gurne. Wis ki ben-ben Pak Palu piye nyonokno aku nek no. Soto wis ana cacinge puro. Hei, cekeli kok. Kok nyemplung neh. Ora iki aku ono no. Mau sampe mbok pancing. Lha iki kerek aneh dik yo pancing kene. Ora. Kok kono, Mbak? Iki lho bahane saben ketok. Iki Pak, yo ketok ngono anem. Pancing gane 10.000 dinggo protol. Aku bingung aku. Kae malah wis tok. Piye mengisore ora iso mengisor iki? Lah aku kan wis ngomong ya, mengisore piye kok iso. Pancing regus plewu jelo apik piye? Lah yo. Batek kuwi. Batekno. Piye lah yo yo. Batek kok malah ucul sak. Bismillahirrahmanirrahim. Piye? Kuwi dawakno sik. Gas, gas. Neh, neh. Tarik. Aku tarik banter-banter. Tanganku yo rotol aku. Lah yo yo. Wong kok kleru terus. Wis, wis apik. Guys. Aku ora sida mancing. Wis yo mancing pancinge protol. Daterane gudak nek Mbak Palu. Pancingku. Pancingku keli. Pancingku mi delok Mbak Anisa, Mbak Anisa iki norono kok. Tendi? Eh, kowe aja awor. Ora apa-apa, lah kan awor. Lah kan awor kabeh malah. Iki sene sing ngatur, guys. Ayo. Aku tak dinerene nek no. Bismillah, muga-muga entar sak kentol. Aeh. Aku ngrasakno cahku geket mangsa pirsa sampean. Wis mending ngalung pasang kono ae. Ya wis baik. Eh wis saya lagi. Sampe mangan-mangan tok ae ora apa-apa nek ora iso mancing. Aku tak mangan ae. Guys. Enggak bontot. Tahu petis. Kita nak gotak lah.
lupa aku lho. Ya bisa, bisa rame. Nek wong wedo iki iso mancing iwak ora mung mancing perkara. Ya jajal didelok nek ora iwak. Berarti nek ora iso berarti kene mung iso mancing perkara tok. Ya guys, guys suwi meneh yo yo mancing anu sekali nek jeguk. Wih, wih, wuwin to. Go go. Alah mbak, mbak, kaya lho mbak, sing anu biru kaya lho. Mak, diangkat ngini lah, ento emang. Karahi? Hah? Ini jadi sing mancing ngini ini wegih guys mas Am. Tapi lah nangkap ya guys. Eh leh, ya cah cili-cili ngono ku ya enek wong tua. Enek kak guys yang wedok guys. Enek mas-mas ngono ku enek cah cili-cili ake. Kunciku! Iya lah. Ya kaya kuncinya iso hilang nih. Orang hilang mas, tak kan leh. Iya lah. Ya kayak kena masukan ya. Bocan dong ini sing koyo mbene. Ah, cek 5. Balik ae. Kuwe nok sing nyetir. Kuwe mau ngajak kelangan. Lah aku jeng kelangan ora mati ditulungi mati guyu kaya tak. Yo tak rekam sik lah guys, ben dora yo pas direkam dadi pateni sih sak kowe. Kamera mati dia jeng nyoncok ngene. Lah sing diconcok yo opo ngono. Wes ya, jelas lah nek. Jawa gitu besok apa nih jadi? Jawa itu ya. Besok sabar, kalau kau saya sabar. Kalau mau ngomong lo happy menengai, anteng, gila panjang. Kayak asunan lombok tuh dia wae. Member desain, pendem nih wae. Lo kayak toh itu, lo kayak toh itu. Toh itu, mau dontoh itu. So pokoknya pekakan cangkem yuk makan lama. Jauh ini toh nih cangkem. Ini, lo, ini gara-gara pancingnya larang. Lha kok ngene kowe. Lha pancen 10.000. Pilih 5 juta. Ora podo iki. Beda wis lha aku Bu. Sing kuwi yo. Lah kan lha iki wong e gak kaen to wiwi, kaen to wiwi. Kemarin aku ati dia yo wis gila. Lah kita kan menyendiri lah ngono lho, ben ora kok kerja kelompok yo. Iki jelas tapi wae ra enek, guys. Wae nang kono lho, Bang. Bener paling, coba. Sakmene abane cah. Yo lebaran iki wae yo.
Lah wis adu ngono lho, wis tedak kok marahi. Malah iwake kudune iki ning pinggir-pinggir ngene iki lho. Ndak lah. Mangane lumut. Korone paling yo ngowoh rantuk iwak. Buka bontot ka lo. Buka bontot. Sopo? Wis guys yo dipateni sik ae, Mbak Pal jalan turun Mbak Pal. Wis guys. Engko nek menawa nek kejadian opo engko lagi tak syuting neh. Ora tonto kok. Mumet aku ngrasakno. Aku wis trauma, aku nyerah, aku wis ana, aku wis muah aku. Wes muah aku lele, mulah le. Gak enak le. Bontote sampai pas entek lho. Bontote ora entek-entek. Lele, ki malah cacinge mantek nganggur. Cacingku dawu karek separo iki. Sinyoket sapa mamane? Yo neh berarti templengno neh. Lele, aku gak wani, kowe wani ora? Gak. Lah yo eh. Modele iki jane ngene iki ki mang ngejak Salwa. Salwa bocah tetek pemirsa. Angger kon ngono. Lah yo ngeterno anu e, dul apa jenenge? Koncone Mbak Wi sing saka Sulawesi kuwi mamane. Jane nek Salwa kon notot-notot ngono ki mesti dene iki gak duwe geli ngono lho. Nek tatakan. Iya tatakan maksude. Soale wis tau dene kan ambek masane kadang ning kono yo tau mancing mbek ayahe bareng. Dene iki nek ngono-ngono kuwi ki ora piye-piye, guys. Wis kuwi nek ape mangan dong mangan, Le. Kuwi anak-anak kuwi njaluk tulung aku. Pembinanku bontotnya karek sama ini lho wis enggak yo tangan bontot aja wis toh pinu pinu wis guys orang sama mancing guys cetok tuku aja cetok tuku ayo wis ayo tos nih no ayo tos lho wis bobi cek ayo mbak alupi wis ngelak marai guys wis ayo soya aja mending bismillahirrahmanirrahim walah kenanku ngergolo koming diteki mbak palupi nganti busa kabeh kyo sami iya iya itu loh, lagi mau semua ketak malan mas guys piknik guys, rasa mancing rasa mancing mari pancen ura gudak tak pemirsa ini ngene kimangi tak nguk seru-seruan tok mas sami jajal piye ngono lo nawain tok, kayak selanang-lanang lo soalnya ini yang mas Dimas, mas Mandor ngono-ngono iki dan liyane nang anger gawe konten mancing iki ketok kok entuk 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 iki moso sak bak lha awake dhewe tek gedabus kene lah lha ketok iki panggone mbak ketok panggone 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 ketoke wis apa maksudnya sering dinggo kan dadi iwake dadi entek entek kan lha cacah ngono iki kan mancing yo wake he lha cacah ngono iki kan nek golek kan sing ora enek wong mancing ning kono mbak Nisa yo sing winginane lho sing dik mang lho sing diomongi Mas Surya mang lho. Tapi panggone iki waduh-waduh guys caca iki sing dinggung unten sam dan kene sing wedok iki ora biasa digoni mancing dadine iwake iki jek akeh dan mesti entuke yo akeh wis yo tak tali yo cacing sakno iki yo gak ono wonge lah wis guys kalau dulu ning kono-kono jek akeh iki karo menikmati sunset ae guys iki lho dadi sampeyan ambane iki wah akeh sing mancing mas sam. Iya, masa diri mugung tau rene, Blas? Aku wis bolak-balik ning kene. Aku yo gak ora enak bangun iki mancingan dalane masyaallah ki ora enak liyane. Mangane kowe iki kondisi kok iso kene bekakakan nduk dalan. Heeh, kene malah pengen jenguk mung. Kowe dhisik kan. Lah iki leren-lerene batin aku ya Allah Gusti. Ora wani. Lele, aku dikepleset. Kepleset le. Lele. Kudu tak parani jane. Tak goncekno. Anu pemirsa, dalane iki dalan brunggal-brunggal watu terus enek banyu-banyune ngono kuwi. Ora kena dipilah dalane. Lah iya makane aku wedi, wedi kuwi kok nek kene mblese ora perkara piye-piye, makane aku alun-alun. Jane iki ora perkara lara nek ngono kuwi. Isine aku iki bingung. Cak kucuk dulu ah. Wis. Wis guys daripada kene bogang mending alun ngentekno iki ae wis. Piknik. Wis ngene ae yo. Wis engko tak lanjutin ae bye-bye.